Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal muhtarami wal mukarrami, para alim, para ulama, wabil khusus dumateng Syekhina Karim Romo Kiai Haji Maimun Toha wa ahli kula ta'dimi, lan dumateng sedanten keluarga besar Pondok Al-Falah, lan boten kesupen dumateng sedanten ingkang hadir wonten majelis niki ingkang kula hormati ugi. Kanthi awal sangat monggo kita nyaosaken rasa syukur kita ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kalawan alhamdulillah, lan mugi-mugi salat serta salam tetep kunjuk wonten ngarsanipun baginda Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barengipun rasa syukur kita lan salat takdim punika ndadosaken kita dados kawulanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa pikantuk hidayah maghfirah mananipun Allah lan kemenaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah to saged kepengin malih teng rutinan ngaos Ahad. Sadèrèng kita ngaos, mau kita tata niat kita rumiyin, kita niati kaliyan niat ingkang ikhlas lan mugi-mugi kita senantiasa kebenaran keikhlasan. Amin amin Allahumma amin. Kanthi ingkang wekdal langsung mawon kita mulai ngaos kitab Risalatul Muawanah. Tasik bahas mengenai tafakur. Qala al-musannifu rahimallahu taala nafa'ana Allah bihi wa fid dharain amin. Yanbaghi laka an tatafakkara fi ihatati ilmillahi bika wa nadrihi ilaika wa ittila'ihi alaika. Yanbaghi prayoga laka kedue sira apa anta tafakkar yen to tafakkur mikir-mikir sapa sira fi ihatati ilmillahi ing dalem oleh ngliputine ilmune Allah bika kelawan sira, wa nadrihi lan oleh ningaline Allah ilaika maring sira, wa ittila'ihi lan oleh ngawasine Allah alaika ing atase sira. Dan sepatutnya kamu merenungkan tentang meliputinya ilmu Allah, pandangan Allah dan penguasaan Allah kepadamu. Tasih bahas tentang tafakur, teng mriki Imam Haddad nganjuraken kita untuk bertafakur tentang meliputinya ilmu Allah, pandangan Allah lan pengawasan Allah tentang kita. Merenungkan bahwasane Allah senantiasa mengawasi kita. Lan dalil-dalil bahwasane Allah niku senantiasa mengawasi kita diantaranya nggih punika qala Allah taala wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah taala berfirman wa laqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Dan sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dan mengetahui apa yang dibisikkan oleh hatinya. Allah mengetahui semua isi hati kita, niatan-niatan kita dan semua apapun itu. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Dan kami Allah lebih dekat kepadanya daripada urat lehernya. Wonten tafsir Al-Qurtubi, penafsiran mengenai wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid niku enten beberapa pendapat. Enten beberapa pendapat diantaranya nggih punika pengawasan lan pengetahuan Allah dateng kita niku sangatlah dekat. Di antara penafsiran wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid nggih punika pengawasan dan pengetahuanipun Allah dateng kita hambane niku sangat dekat. Lebih dekat daripada urat nadi kita. Terus saged mawon kita niki merahasiakan, menyembunyikan sesuatu saking orang lain. Tetapi mohal, mustahil bagi kita untuk menyembunyikan suatu rahasia saking Allah Subhanahu wa taala. Karena kan pengetahuan Allah dateng kita niku sangatlah dekat, melebihi urat nadi. Niku salah setunggalipun penafsiranipun. Wa qala ta'ala, dalil intune nggih punika Allah taala berfirman wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Dan dia Allah bersama kamu di mana saja kamu berada dan Allah Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Surat Hadid ayat sekawan. Wa qala ta'ala alam tara annallaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Al-ayah. Tidaklah kamu perhatikan bahwa sesungguhnya Allah mengetahui apa yang ada di langit dan di bumi. Tiada pembicaraan rahasia antara tiga orang, melainkan dialah keempatnya. Dan tiada pembicaraan antara lima orang, melainkan dialah keenamnya. Ila akhir ayat. Niku dalil-dalil ingkang dicantumaken kaliyan Imam Haddad tentang dekatnya pengawasan Allah Subhanahu wa taala dhateng kita. Yen bahas bahwasanya Allah mengetahui segala-galane, bahas mengenai Allah mengetahui setiap gerak-gerik kita, sedanten tiyang niki pasti paham hal niku, pasti semerep hal niku. Lare alit, lare SD niku paham, ugi paham masalah hal niku. Bahasane Allah niku maha mengetahui, maha melihat apa yang kita kerjakan. Tapi ingkang estu-estu ngraosaken bahwasane Allah mengawasi kita niki sangatlah minim, niki minim. Kadangkala pengetahuan bahwasane Allah Maha melihat, pengetahuan bahwasane Allah Maha mengetahui setiap gerak-gerik kita niku namung sebatas pengetahuan ingkang tersimpan rapi teng otak. Tapi mboten diraosaken wonten manah. Umumnya kados ngaten. Kados salah setunggalipun kisah wonten kitab Ihya bab muraqabah, kisah ingkang lumayan masyhur. Enten salah setunggalipun syekh, beliau ini ada santri kesayangan ingkang tasik muda. Santri muda niki mendapat perlakuan istimewa saking sang guru niki, saking sang syekh niki dibanding santri-santri lintune. Nah, perbuatan syekh niki ingkang mengistimewakan santri muda niki memicu kecemburuan santri-santri yang lain, khususnya santri-santri senior. Akhirnya untuk mengobati rasa mengganjal terhadap sang syekh, akhirnya santri-santri senior niki sowan dateng syekh niki, mempertanyakan perbuatannya. Akhirnya sowan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ngapunten, Yai, ajenge tanglet bek menawi pareng." "Nggih, tanglet napa?" Akhirnya tanglet niki, santri-santri senior niki. "Kaifa tukrimu hadza wa huwa syab wa nahnu syuyuh?" Napa panjenengan kok memuliakan lare niki, padahal lare niki niku tasik nem. Sedangkan kita niku sampun sepuh, santri senior. Tapi jenengan napa kok lebih mengistimewakan sing enem niki? Angsal pertanyaan kados mekaten, Syekh niki mboten kakean komentar. Akhirnya sang Syekh niki langsung maringi manuk kalih lading dateng santri-santri senior kala wau. Sedanten santri senior ingkang sowan kala wau diparingi manuk kalih lading. Termasuk ugi santri kesayangan niki, santri muda niki. Santri muda niki ugi diparingi manuk kalih lading. Mantun niku saya niki ngendikan dateng santri-santri kala wau. "Liyadzbah kullu wahidin minkum ta'irahu fi maudhi'in la yarahu ahad." Cung, saiki tugase sampean manuk sing sampean cekel iku sampean sembelih nang tempat sing sepi yang tidak dilihat oleh siapapun. Niki dawuhipun sang syekh niki. Manuk yang sampean cekel iku sampean gawa nang tempat yang sepi yang tidak dilihat oleh siapapun, mari ngono sampean sembelih. Oh nggih. Akhirnya sedanten santri niki berusaha untuk melaksanakan tugas saking sang syekh niki. Walhasil sedanten santri niku wangsul dengan membawa burung yang telah disembelih. Beto manuk ingkang sampun disembelih. Kecuali santri muda kala wau. Kecuali santri muda kala wau niku beto manuk sing tasih urip. Akhirnya ditangleti lah kalih kalih sang syekh niki, sang guru niki. "Doleh manuk sampean kok sik urip, kok gak sampean sembelih?" Akhirnya tangleti atas pengantin, dijawab kalih santri niki, santri muda niki. "Faqala lam ajid maudhi'an la yarani fihi ahad. Idzillahu muttali'un alayya fi kulli makan." "Ngapunten, Yai, jenengan wau ngutus kita untuk nyembelih manuk niki teng tempat ingkang boten ditingali siapapun. Lan kula boten menemukan tempat niku. Karena Allah Subhanahu wa taala niku senantiasa mengawasi kula di tempat manapun." Niki jawabanipun sang pemuda niki. Mireng jawabanipun pemuda niki, sedanten santri senior ingkang sowan niku kagum, kagum. Lan akhirnya kejanggalan selama niki, nopo syekh niki kok mengistimewakan santri muda niki, akhirnya terjawab. Keranten memang santri muda niki santri ingkang istimewa. Beliau niki memiliki kecerdasan spiritual ingkang lebih dibandingkan santri-santri lintune. Akhirnya santri-santri senior wau niku terjawab sudah. Sampun hilang napa namanya prasangka olone. Memang beliau niki, mereka ini sudah mengakui memang santri muda ini hebat. Santri muda ini hebat. Ngantos santri-santri senior ini ngendikan, "Haqqun laka an tukrim." Layak panjenengan niki memuliakan si pemuda niki. Nah, saking kisah niku, kula yakin sedanten santri senior kala wau niku paham bahwasane Allah Maha mengetahui. Mereka paham bahwasane sedanten tempat enten pengawasanipun Allah Subhanahu wa taala. Tapi niku namung sebatas pengetahuan ingkang tersimpan teng otak mereka. Mboten ngantos ngresep teng manah. Benten kalih santri muda kala wau ingkang paham lan estu-estu merasakan pengawasanipun Allah Subhanahu wa taala. Terus kisah niki niku nunjukaken bahwasane mayoritas manusia niku paham bahwasane Allah niku Maha melihat, paham bahwasane Allah senantiasa mengawasi setiap gerak-gerik kita. Tapi ingkang kefahaman niku ngantos ngresep wonten manah, ingkang estu-estu sadar lan ngraosaken bilih Allah senantiasa mengawasi kita niku ingkang minim. Kata niku penting bagi kita untuk ngelatih tentang setiap keadaan niku mencoba nyadari bahwa Allah senantiasa mengawasi kita. Aku sedang dilihat jalan Allah niku senantiasa berusaha untuk niku lah, ngelatih niku. Supados kefahaman bahwasanya Allah mengawasi kita niku mboten sebatas pengetahuan ingkang tersimpan teng otak mawon, tapi ugi wujud kesadaran wonten mana. Sehingga tatkalane ngelampahi amal kebaikan, tatkalane kita ini merasa bahwasanya kita benar-benar diawasi kalian Allah, tatkala kita ngelampahi amal kebaikan, kita merasa cukup kalian pandangan dan penilaian pun Allah Subhanahu wa taala. Pandangan dan penilaian pun zat ingkang maha kuwasa, zat ingkang maha bisa merubah keadaan hidup kita, mengangkat derajat kita. Mboten lagi sibuk pados penilaian pun menungso ingkang boten saged memberikan dampak apapun. Lan tatkala enten niatan ngelampahi kemaksiatan, setidaknya niku muncul rasa isin dateng Allah Subhanahu wa taala. Dengan begitu banyaknya nikmat ingkang Allah berikan, mosok aku sik ate maksiat. Setidaknya niku yang diharapkan muncul teng ati kita nalikane kita sampun sadar bahwasanya Allah senantiasa mengawasi hati kita, mengawasi setiap gerak-gerik kita. Sampai enten kata-kata Arab, kata-kata pepatah Arab. Niku ngendikan kados ngaten. أتعلم من هو الله? Apa kamu tahu siapa itu Allah? هو الذي تغلق باب غرفتك لتفعل المعصية فيرسل لك الهواء من تحت الباب كي لا تختنق. Apa kamu tahu siapa itu Allah? Dia adalah zat yang ketika kamu menutup pintumu untuk berbuat maksiat kepadanya, kemudian Allah itu mengutus, mengirimkan udara dari bawah pintumu yang kamu tutup itu agar kamu tidak mati karena kehabisan nafas. Niku kados ngaten. Kehebatanipun, kebaikanipun Allah Subhanahu wa taala. Nalikane kita maksiat pun niku Allah tasih memberikan kenikmatan dateng kita subhanahu dateng kita. Saking kasih sayang pun Allah dateng kita. Andaikan seseorang niku sampun Allah anugerahi kefahaman bahwa Allah senantiasa mengawasi setiap gerak-gerik kita. Bahkan Allah anugerahi kesadaran, mboten namung kefahaman mawon tapi ugi kesadaran wonten mana bahwa Allah sedang mengawasi kita, bahwa Allah sedang mengawasi kita. Bahkan Allah ugi paringi kita kesadaran banyaknya nikmat ingkang Allah berikan dateng kita. Tapi kok kita niki wantun maksiat dateng Allah Subhanahu wa taala, berarti di saat kita maksiat niku kita telah menempatkan Allah di tempat yang paling rendah di antara orang-orang yang melihat kita. Kados keterangan wonten kitab Fathur Rabbani, enten salah setunggalipun dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau Kanjeng Nabi nate ngendikan, "إذا أغلق العبد أبوابه وأرخى أستاره واختفى من الخلق وخلا بمعاصي الله عز وجل يقول عز وجل يا ابن آدم جعلتني أهون الناظرين إليك." Kanjeng Nabi ngendikan tatkala seorang hamba menutup pintu-pintunya, menurunkan satir-satirnya, lalu bersembunyi daripada makhluk dan saat keadaan sudah sepi dia bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah berfirman, Allah berkata kepadanya, "يا ابن آدم جعلتني أهون الناظرين إليك." Wahai anak Adam, engkau telah menjadikanku paling sepele, paling remeh di antara orang-orang yang memandangmu. Niki keterangan wonten hadis wonten kitab Fathur Rabbani. Normale sakniki niku zamane HP. Zamane medsos. Godhone niku malah kathah. Intine saking hadis kala wau, ketika kita niku napa namine bermaksiat dhateng Allah Subhanahu wa taala di tempat ingkang sepi niku berarti kita niki menjadikan Allah, menempatkan Allah di tempat yang paling remeh di antara orang-orang yang melihat. Normalnya saat ini zamane HP, zamane medsos, godhone niku malah kathah. Sedanten hal niku saged diakses sakniki. Lan HP niku sifatnya pribadi. Dadose siapapun, dadose seseorang yang gadah HP niku bisa ningali napa mawon tanpa orang lain tahu. Benten kalih TV, yen TV niku selain sampun enten filter hak tayange, ugi nontone niku biasanya rame-rame. Biasanya niku lek nonton TV niku biasanya rame-rame. Utawi minim niku biasanya TV niku diletakkan teng tempat terbuka. Sumpami enten tontonan ingkang boten layak untuk ditonton, ajeng ningali niku setidaknya sungkan lah, isin. Akhirnya digantos ketika enten tontonan ingkang boten layak. Tapi yen HP niku bersifat pribadi, saged ngakses napa mawon tanpa orang lain tahu. Ugi saged dibeto teng pundi mawon. Ugi saged dibeto teng tempat pundi mawon. Jadi cobane ageng, langkung ageng. Terus kedah ngatos-ngatos lah. Terus nggih perlu ngemut-ngemut hadis Kanjeng Nabi kala wau. Bahwasane tatkala kita niki menyendiri, tatkala kita niki menyendiri mencari tempat sepi untuk bermaksiat terhadap Allah Subhanahu wa taala, berarti saat niku kita menempatkan Allah di tempat yang paling rendah di antara orang-orang yang melihat kita. Kok saged kados mekaten? Keranten ketika kita mencari tempat sepi untuk bermaksiat, niku nunjukaken bahwasanya kita malu, kita isin yen ngantos bermaksiat kemudian dilihat kalih orang lain. Berarti kita malu dhateng menungso ketika kita melakukan maksiat. Tapi mboten malu nalikane ditingali kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Berarti di saat niku kita menempatkan Allah di tempat yang paling rendah di antara tiyang ingkang ningali kita. Dhateng menungso isin, dhateng Allah mboten isin. Berarti kita menempatkan Allah di bawah makhluk, di bawah manusia. Berarti kita menempatkan Allah di tempat yang paling remeh di antara orang-orang yang melihat kita. Nggih, mugi mawon Allah paring taufik dhateng kita supados kita niki saged jagi pandangan kita. Amin. Wa hadza tafakkuru, lan utawi ikilah tafakkur iku samratuhu, utawi wae hadza tafakkur iku antastahya itu nih. Iku antastahya yen to isin sapa sira minallahi saking Allah ayyaraka yen to ningali sinten Allah ka ing sira haitsu nahaka ing dalem sekira nyegah nglarang sinten Allah ka ing sira au yafkidaka utawa kesepen sinten Allah ka ing sira haitsu amaraka ing dalem sekira merintah sinten Allah ka ing sira. Tafakur semacam ini buahnya adalah kamu akan merasa malu kepada Allah tatkala Allah melihatmu melakukan perkara yang Allah larang kepadamu atau ketika Allah tidak menemukanmu dalam perkara yang Allah perintahkan kepadamu. Tafakur semacam niki nggih menika mentafakuri tentang sangat dekatnya pengawasan Allah tentang kita niku akan membuahkan perasaan malu kepada Allah. Tatkala kita melakukan perkawis ingkang dilarang kaliyan Allah, lan niki perasaan niki ugi akan dadosaken kita niki tafakur semacam niki niku ugi akan dadosaken kita malu tatkala kita boten ngelaksanakan perkawis ingkang Allah perintahkan dhateng kita. Sehingga perasaan malu niki akan membawa kita senantiasa menjauhi perkawis ingkang dilarang karena Allah lan senantiasa berusaha sekuat tenaga menjalankan perkawis ingkang diperintahkan dening Allah Subhanahu wa taala. Yanbaghi prayoga laka keduwe sira apa anta tafakkara yen to tafakkur sapa sira fi taqsirika ing dalem pepeko sira fi ibadati maulaka ing dalem ibadah maring bendoro sira, pangeran sira. Wa ta'arudika lan oleh mentokake, wa ta'arudika lan oleh mentokake sira lisukhtihi maring murkane Allah, bendune Allah. Bi ityanika sebab nekani sira ma ing perkara anhu saking ma nahaka nyegah sinten Allah ka ing sira. Dan sepatutnya kau merenungkan tentang kelalaianmu dalam beribadah kepada Tuhanmu dan menghadapnya dirimu kepada murka Allah sebab kamu melakukan perkara yang Allah larang untuk kamu kerjakan. Selanjutnya pun Imam Haddad menganjurkan kita untuk merenungkan kelalaian kita dalam beribadah lan menghadapnya diri kita dhateng murkanipun Allah Subhanahu wa taala sebab banyaknya maksiat ingkang kita lampahi. Jadi kita dianjurkan merenungkan tentang kelalaian kita dalam beribadah lan menghadapnya diri kita dhateng murkanipun Allah, merenungkan betapa banyaknya maksiat ingkang nate kita lampahi. Wonten kitab Nasuhul Ibad niku dijelasaken perkawis ingkang saged menerangi hati. Perkawis ingkang saged menerangi hati niku enten sekawan. Salah setunggalipun nggih punika dengan mengingat dosa yang pernah dibuat. Wa arba'atun min nuril qalbi. Empat perkara yang bisa menerangi hati. Salah setunggalipun nggih punika hifdzul dzunub, mengingat dosa-dosa. Jadi ngemut-ngemut dosa niku saged menerangi hati. Tapi ngemut-ngemut dosa ingkang disertai kaliyan penyesalan. Disertai kaliyan penyesalan. Senes kaliyan perasaan bangga. Yen ngemut dosa kaliyan perasaan bangga, "Oh, aku mbiyen kabeh maksiat wis tau tak lakoni. Mabuk, judi, nyolong kabeh tau tak lakoni." Yen mengingat maksiat dengan bangga kados menganten niki boten termasuk menerangi hati. Malah niki maksiat, malah mengingat dosa dengan perasaan bangga niku malah tondo tobaté mboten ditampi kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Kanten di antara syarat tobat nggih menika kedah disertai kalian penyesalan. Ya ngoten. Terus seumpami kita nih ada masa kelam niku pun diciriosaken sinten-sinten. Kanten niku aib ingkang wajib kita tutup. Dan dijelasaken wonten kitab Kifayatul Atqiya. Niku kirang lebih wonten keterangan kados ngaten. Sinten tiyang ingkang siap, sinten tiyang ingkang aib-aibe niku ditutup wonten teng donya niku alamat tanda-tanda bahwasane mangke teng akhirat Allah ugi nutup aib-aibe. Terus sinten tiyang sing aibe niku teng donya niku ditutup, mongko niku tanda bahwasane mangke teng akhirat niku aib-aibe ugi akan ditutup. Terus yen kita masa kelam niku ditutup rapat-rapat. Pun diciros-cirosaken. Terus tips supados hati terang dengan mengingat dosa, nggih punika mengingat dosa karena perasaan menyesal lan istighfar, nyuwun ngapunten dhateng Allah Subhanahu wa taala. Enten salah setunggalipun dawuhipun ulama kurang lebih sinten yang ingkang mengingat dosa dengan penyesalan, niscaya Allah ampuni dosa-dosanya. Tapi sinten yang ingkang mengingat dosa dengan perasaan bangga, maka Allah catat niku sebagai dosa. Terus ngaten. Mantan niku dalil-dalil ingkang Imam Haddad cantumaken mriki tentang masalah perenungan ini kelalaian dalam beribadah dan banyaknya maksiat niku ingkang beliau cantumkan dalile diantarane qala Allah Ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Ta'ala berfirman, dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka mengabdi kepadaku, beribadah kepadaku. Wa qala Ta'ala, dalil lintune afa hasibtum annama khalaqnakum abatsa wa annakum ilaina la turja'un. Maka apa kamu mengira bahwa sesungguhnya kami menciptakan kamu secara main-main saja dan bahwa kamu tidak akan dikembalikan kepada kami? Wa qala Ta'ala ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim. Hai manusia, apakah yang telah memperdayakan kamu berbuat durhaka terhadap Tuhanmu yang Maha Pemurah? Wa qala Ta'ala, dan Allah Ta'ala berfirman, ya ayyuhal insan, wahai manusia, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Sesungguhnya kamu telah bekerja dengan sungguh-sungguh menuju Tuhanmu, maka pasti kamu akan menemuinya. Itu dalil-dalil yang dimakan kali Imam Haddad tentang perenungan masalah kelalaian dalam beribadah. Wa hadza tafakkur, lan ta iki tafakkur iku yazidu nambahi apa hadza tafakkur fi khaufika ing dalem wedine sira minallah saking Allah wa yahmiluka lan nggawa apa hadza tafakkur ala laumi nafsika ing atase maido awak dhewe sira wa taubikhiha lan nyacat awak dhewe sira wa mujanabatit taqsiri lan napa ngedohi pepeko sira lan ngedohi pepeko wa mulazamatit tashmiri lan netepi cancut. Dan tafakur semacam ini itu akan menambah rasa takutmu kepada Allah, membawamu untuk mencela, menegur dirimu sendiri, menjauhi kelalaian diri dan selalu bersiap sedia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tafakur semacam ngeten iki niku akan membuahkan rasa takut kanten banyaknya dosa ingkang nanti kita lampahi lan akan dadosaken kita mencela lan menegur awak kita supados mboten mengulangi kesalahan ingkang sama. Bismillahirrahmanirrahim. Yanbaghi prayoga laka kedue sira apa an tatafakkara yen to tafakkur sapa sira fi hadhil hayatid dunya ing dalam ikilah kehidupan dunia wa kathrati ashghaliha lan akeh pira-pira ketunggule dunya wa wabaliha lan bencanane dunya wa sur'ati zawaliha lan rikate cepete ilange dunya wa fil akhirati lan tafakur ing dalam akhirat wa naimiha lan pira-pira kenikmatane akhirat wa dawamiha lan langgenge akhirat. Dan sepatutnya bagimu untuk merenungkan kehidupan dunia ini. Banyaknya kesibukan, malapetaka dan cepat hilangnya dunia. Dan sepatutnya juga bagimu merenungkan kehidupan akhirat, berbagai kenikmatannya dan keabadiannya. Selanjutnya pun Imam Haddad ngutus kita untuk merenungkan tentang kehidupan dunia beserta keruwetan-keruwetan ingkang wonten teng lebete. Ugi merenungkan tentang kehidupan akhirat beserta kenikmatan ingkang wonten teng lebete lan abadi. Dalil-dalil ingkang beliau cantumaken kalian Imam Haddad punika kadzalika yubayyinullahu lakumul ayah la'allakum tatafakkarun fid dunya wal akhirah. Demikianlah Allah menerangkan ayat-ayatnya kepadamu supaya kamu berpikir tentang dunia dan akhirat. Wa qala ta'ala, Allah Ta'ala berfirman, bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Tetapi kamu orang-orang kafir memilih kehidupan duniawi, sedangkan kehidupan akhirat adalah lebih baik dan lebih kekal. Wa qala ta'ala, dan Allah berfirman, wa ma hadhil hayatud dunya illa lahu wa la'ib. Wa inna ad-daral akhirata lahyal hayawan law kanu ya'lamun. Dan tiadalah kehidupan dunia ini melainkan senda gurau dan main-main. Dan sesungguhnya akhirat itulah yang sebenarnya kehidupan, kalau mereka mengetahui. Surat Al-Ankabut ayat 64. Dan Al-Hikam niku dijelasaken, la tastaghribu al-aqdar ma dumta fi hadid dar wa innaha fa innaha ma'abrazat illa ma huwa mustahiq waswiha wa wajibun 'alaiha. Jangan merasa heran atas terjadinya kesulitan-kesulitan selama engkau masih ada di dunia. Karena dunia tidak akan melahirkan sesuatu melainkan sesuatu yang memang layak untuk ia lahirkan, dan itu memang karakter asli dunia. Jadi karakter asli dunia itu memang penuh permasalahan-permasalahan hidup. Bahkan itu dari Imam Haddad, Imam Syekh Ibnu Athaillah. Lah, ugi enten dawuhipun Imam Ja'far Shadiq. Beliau nate ngendikan, man talaba ma lam yukhlaq at'aba nafsahu wa lam yurzaq. Sinten tiyang yang mencari sesuatu yang tidak diciptakan, niscaya maka dia telah melelahkan dirinya sendiri dan dia tidak akan dianugerahi sesuatu yang ia cari tersebut. Monggo tiang-tiang yang mendengarkan ucapan Imam Ja'far Shadiq niki sami tanglet. Wa madzaka, nopo sesuatu yang tidak diciptakan niku? Dijawab kalian Imam Ja'far Shadiq, ar-rahatu fid dunya. Yaiku kenyamanan nang donya, iku gak diciptakno, kenyamanan teng donya. Jadi kenyamanan di dunia niku mboten bakalan dicapai. Mboten enten ceritane sepanjang hidup di dunia uripe enak terus tanpa enten permasalahan niku mboten mungkin, mohal. Selagi tasih urip teng donya pasti enten mawon masalah. Kados dene ikan dawakan niki, dawakan Syekh Ibnu Athaillah kala wau. Katen karakter asli dunia memang penuh permasalahan. Tetapi karakter dunia ingkang penuh masalah, penuh ujian, penuh keruwetan niku tetep mboten lepas saking kasih sayangnya pun Allah Subhanahu wa taala. Di antara hikmah dunia diciptakan dengan karakter penuh masalah, diciptakan dengan penuh ujian. Nggih punika di antara hikmahnya nggih punika kados ingkang disampaikan kalian Imam Syekh Ibnu Athaillah teng maqalahe, innama ja'alaha mahallan lil akhyar wa ma'danan lil aqdar tasyidan laka fiha. Allah sengaja menjadikan dunia ini tempat untuk kerusakan dan sumber kekeruhan. Tujuannya nggih punika supados menjadikan kamu itu zuhud terhadap dunia niku. Allah sengaja menjadikan dunia niki tempat penuh kerusakan, penuh masalah, penuh bencana, penuh malapetaka. Niku tujuannya nggih punika supados kamu itu zuhud terhadap dunia, sehingga selamat mangke teng akhirate. Ugi dawuhe Ibnu Syekh Athaillah, alima annaka la taqbalu nusal mujarrad fadzawwaqaka min zawaqiha ma yusahhilu 'alaika wujuda firaqiha. Allah mengetahui bahwa engkau tidak dapat menerima nasihat semata yang hanya sebatas kata-kata saja. Karena itulah Allah menimpakan kepadamu rasa pahitnya dunia supaya mudah bagimu untuk berpisah darinya, untuk meninggalkannya. Jadi Allah menciptakan dunia dengan penuh keruwetan niku supados kita niki mboten terikat kalian dunia. Supados kita niki langkung mudah berpisah kalian dunia. Niku hikmah dibalik keruwetan dunia. Hikmah nggih, hikmah dibalik keruwetan dunia. Bentuk kasih sayang Allah Subhanahu wa taala dibalik keruwetan hidup. Allah sampun nglarang kita untuk cinta dunia, tapi Allah ugi semer bahwasane mboten semua manusia niku saged dikandani dengan baik-baik. Enten kalane menungso niku butuh pembuktian. Lak diomongi tok niku mboten kene. Ngoten niku Allah rasakan niku, Allah rasakan dengan kepahitan-kepahitan hidup supados mudah anggene dhek untuk berpisah saking dunya. Yen teng kitab Iqadul Himam Teng kitab Iqadzul Himam niku dijelasaken teng syarah niku. Bahwasanya andaikan dunya niku tercipta dengan penuh kenyamanan, niscaya menungso niku akan merasa nyaman dengan dunia. Tatkala dia merasa nyaman dengan dunia, akhirnya dia enggan, tidak mau untuk mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bahaya juga ketika yen dunia ini mboten enten keruwetan-keruwetan niku ugi bahaya. Enten membuat manusia niku nyaman, akhirnya mboten enggan untuk menghadap dateng Allah Subhanahu wa taala. Intine ingkang saged dipetik saking dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah, nggih punika tujuan Allah menciptakan dunia niku, tujuan Allah menciptakan dunia penuh masalah niku supados menungso niku ngraosaken pahitnya dunia sehingga dhek niku namung terikat kalian Allah Subhanahu wa taala, mboten terikat kalian dunia. Niku tujuannya. Dadose yen enten tiyang tertimpa suatu permasalahan hidup, mantun niku mlayune kok teng hal-hal ingkang diharamaken kados mabuk, judi lan sak pitunggalane, berarti dia telah keluar saking tujuan Allah menciptakan permasalahan itu. Karena tujuan Allah menciptakan permasalahan keruwetan hidup teng dunya niku tujuannya supados hamba kala niku tobat lan boten terikat kalian dunya. Tobat ngadep dhateng Allah, boten terikat kalian dunya. Bahkan yang teng maqalah itu dijelasakan man lam yuqbil 'alallah bi mulatafatil ihsani qida ilaihi bisalasilil imtihan. Barang siapa seorang itu tidak mendekat kepada Allah, tidak menghadap kepada Allah dengan lembutnya anugerah-anugerah Allah, niscaya akan Allah tarik dia dengan rantai ujian. Jadi tujuan adanya ujian, tujuan adanya permasalahan hidup niku supados hamba niku mendekat kepada Allah, menghadap dhateng Allah. Lah kok enten tiyang niku kena masalah urip, mbelayune mboten teng Pangeran, tapi pelariane malah teng mabuk-mabukan tai hal-hal yang diharamaken intune, berarti niki telah keluar saking tujuan adanya permasalahan itu. Ya ngoten lah. Jam pinten iki? Setengah jam bener. Wa hadza tafakkur lan ta ikilah tafakkur iku yuthmiru nyukulake apa hadza tafakkur laka maring sira azzuhda ing zuhud fid dunya ing dalam dunya wa raghbati lan demen fil akhirat ing dalam akhirat. Dan tafakur semacam ini akan membuahkan untukmu zuhud terhadap dunia. Tafakur semacam ini akan membuahkan untukmu zuhud terhadap dunia lan cinta terhadap akhirat. Tafakur tentang kehidupan dunia, keruwetan-keruwetan dunia, cepat hilangnya dunia, lan ugi mentafakuri tentang kehidupan akhirat, nikmat-nikmatnya lan keabadiannya, niku akan membuahkan zuhud terhadap dunia lan cinta terhadap akhirat. Definisi zuhud niku ya anu lah. Definisi zuhud niku bukan berarti tidak boleh kaya. Tapi definisi zuhud niku tidak boleh terikat kalian dunya. Sugih angsal, tapi manahe kedah tetep gumantung dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sugih, tapi sugih ini udah taqarrub dhateng Allah Subhanahu wa taala. Jadi para solihin niku beliau menggunakan ingkang sugih-sugih, beliau menggunakan hartane niku damel tunggangan untuk taqarrub dhateng Allah Subhanahu wa taala. Bahkan wonten kitab Tanbihul Muhtarin niku enten dawuhe sinten iki? Dawuhe Abdullah bin Abbas insyaallah. Beliau nanti ngendikan man lam yataqarrab bimalihi fatarkuhu jam'ul mal aula. Sapa wonge sing tidak loman, sapa wonge yang tidak dermawan dengan hartanya, maka meninggalkan mengumpulkan harta itu lebih utama baginya. Sapa wonge sing gak dermawan, sapa wonge sing oh dermawan iki. Sapa wonge sing gak dermawan dengan hartanya, gak gawe sedekah, gak gawe sedekah, mongko wis gak ngumpulno dhuwit iku wis luwih utama. Krana iku bakalan ngabot-ngabot hisab tok ae lah gak digawe sedekah. Niku Abdullah bin Abbas ngendikan kados ngoten. Mantun niku. Oh, coba kalau tahu sinten niki. Ya ngoten lah. Kados Umar bin Abdul Aziz, beliau niku seorang khalifah. Umar bin Abdul Aziz niku seorang khalifah, ngoten niku beliau tidak mewariskan apa-apa. Ketika beliau ditangleti datang kalian seseorang tentang apa yang diwariskan kepada anaknya, beliau namun jawab, sing tak waris tentang anakku takwa marang Allah Subhanahu wa taala. Lak memang anakku iki takwa, wis pasti dijamin karo Pangeran. May yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sapa wong sing takwa, maka akan aku beri jalan keluar permasalahan hidupnya dan akan aku beri rezeki dari arah yang tidak dia sangka-sangka. Terus yang tak warisno ya takwa. Lah anakku takwa wis pasti dijamin karo Pangeran. Lah anakku iki fasik, anakku iki ahli maksiat, aku nggak sudi nolong anakku dalam kemaksiatan. Wis jarang wis. Sing tak warisno iku takwa. Iku Umar bin Abdul Aziz. Lan nilai tentang kitab Tanbihul Muhtarin mungkin jelasaken nilai sodakoh ketika seseorang niku gesang kali seseorang ingkang sampun sedo. Ketika kita sampun sedo niku benten nilainya, perbandingannya pinten supaya kula. Terus misal si fulan sedekah 1.000, misal si fulan sedekah 1.000 ketika gesangi, kali sedekahnya si fulan ketika beliau sampun mati, niku nilainya ketika ngeten ya, ketika seorang si fulan itu sedekah 1.000 ketika semasa dia hidup, kali sedekahnya dia 100.000 ketika dia mati, mungkin pesenan dateng anaknya, "Nak, engko iki lah aku mati iki sedekahno iki 1.000 iki." Niku nilainya benten. Nilainya benten. Lan bentennya nggih sangat jauh. Pinten perbandingannya supe. Tapi niku enten teng kitab Tanbihul Muhtarin. Insyaallah. Ya ngoten mawon saking kula, kirang langkung nyuwun pangapunten. Mugi-mugi ngaos kita ini betul keberkahan manfaatan damel kita sedaya. Amin amin Allahumma amin. Saking kula ucap semanten kathah nyuwun pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.